Sinten tiang lintang dalan krono ngaji ilmu pangeran Gusti Allah gampang no dalan melebet suwarga sarana aman. An-Nabi dzakal malih qauluhu qaulun sahih wal Qur'an syai'un fasih alladzi unzil alaih. Sinten amal gak no ilmune gak diterima ing pangerane, amal ditolak gak no gawene, tuas kangelan nganggur arane. Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalun barakah kullu man shalla Turatun nasihin wonten cerita wonten mayit kalungan ula sebab salah ora kerasa mayite salah telung perkara. Siji kerungu azan kegelem teko, salat jamaah rada kapekoh saking repote ngurusi donya. Salat jamaah gak dikatekno. An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi
gak diterima ing pangerane, amal ditolak gak no gawene, tuas kangelan nganggur arane. An-Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalun barakah kullu man shalla alaihi. An-Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. Turatun nasihin wonten cerita wonten mayit kalungan ula, sebab salah ora kerasa, mayit salah telung perkara. Siji, kerungu adzan kekelem teko, salat jamaah rada kapekoh, sakit